langit gelap lapaton lurgen saking risang mawe kandrung ulatala Arcaka blae iblis lanat padha cek-cekan we ing atase aku kuwi drajating patih dinawan dening ratu gustiku ngupaya karang kadempel lah kok papan kene papan sing rejo papan sing ijo nanging ora kanthi kanyono-nyono lah kok aku kena perbawa tiba ning ngarepe wong gombak kunjung kowe sapa lagi wae mudhun saka pendopo lah kok wis ana wujuding raseksa tiba ning ngarepanku sampean sapa takon karo aku pating pulung gedah kencana aku Patih Kalonjaya Patih Kalonjaya ya balik kowe sapa genting aku nek kowe arep takon karo aku Semar Badranaya sapa Semar Badranaya Semar iya ah canda Buta Panda Tata Gati Wisraya Indriyaksa Saram Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Latala wujute ora pokro mung wong tuwa ning kok ngendikane Begawan Wisamurti kekuatane ngedap-edapi Semar apa kowe Kalonjaya ya tegaku ning papan kene diutus dening bapa Begawan Wisamurti aku kinen gawe srana patimu kowe arep mateni aku ya dasar keporo nyata ngati-ati lho Pak ngati-ati lho Pak mir ngati-ati lho mir butane gedhe tenan iki kowe dimplokno langsung kalu kowe kaya mangan lemper iya Pak ngati-ati Pak Kalonjaya nuwun sewu nek kowe arep mateni karo aku luputku apa dosaku apa kowe ora dosa ora luput nanging dadi palang ratu gustiku bakal geng duwe gegayuan mula yen kowe isih urip gegayuane ning ratu gustiku ora bakal kelakon banjur utusan kelawan aku supaya mateni karo kowe ratu gustimu jenenge sapa Gendro Soropati ya Begawan Wisamurti Gendro Soropati karo Wisamurti ya mula kang sangga kuwi gandeng aku wis ketemu karo kowe ikhlasno pati mojo wel aja ngrundel tumung kula bapa ngakoso ibumu Pertiwi Semar dina iki wayane mangsa kula kowe bakal tak mateni nek kowe arep mateni aku lan arep mateni nganggo apa aku dikandheni panah kang aran Candra Wirayak tak uncake saka kadohan tumancep ana ing dadamu kuwi mesti tekaning pati wis kono ndek nguncalno aku iki urip ya wis jelek Pak aja ngono to Pak menengo dekle menengo Pak piye Pak Petro menengo wis Petro mir kowe iki anak-anak isih butuh kekasih sayangmu isih butuh katresnanmu kok arep dipateni kok manut wae kowe do menengo ora usah melu-melu iki perkaraku ikhlas karo nyawamu ora ikhlas sebab apa wah aku tak mapan ning jaba ora uncali panah Candra Wirayak Sirna Margalayu nek aku ora mati wah panah Candra Wirayak kuwi digdaya sekti mandra guna yen kowe ketiban panah Candra Wirayak ora apa-apa wah aku meguru karo kowe Semar coba kaya ngapa panahmu kaya ngono uncalno saka kadohan kono Buta Panda Tata Gati Wisraya Oh
kaelok temen panah tak uncalke ora tumiba ning dadamu kok malah tumiba ning tanganmu. Oh la dalah. Tegese panah iki ora gelem mateni wong kang tanpa dosa. Panah iki ora gelem mateni marang sak pepadane wong sing ora luput. Mula ditamakke wong sing ora kleru, ora salah, ora bakal tumomo. Walah dalah. Saya kemewat ucapmu. Ora minggat saka ngarep aku tak krek. Siung pengapit tugel janggamu kala Jaya. Sadurunge kowe nyokot karo Semar, kowe tau janji apa karo aku? Tau janji apa? Nek ora tok lakoni kowe kualat ora awakmu dhewe lho kala Jaya. Wah, mati aku. Mati aku Semar. Lah kok dadi awakku ora duwe kekuatan kaya ngene iki kepiye Semar? Tanganku ora iso obah, sikilku ora iso jumangkah kaya dilelosi otot bebayuku. Ora duwe daya kekuatan iso ngucap nanging ora iso nglawat. Aku luwarana kowe aja pasang daya kemanten aji jaya kawijayan jabuten saka ragaku Semar. Aku ki ora tau pasang. Aku pasang sak angka kowe kleru. Semar ki pancen sembrono ora. Tenan. Aku ora tau pasang aji-aji jaya kawijayan ning kowe tau janji to. Nek Semar ora apa-apa tok tamani Candra Wirayang kowe suwita meguru karo aku. Mongko panah tak cekel kok kowe malang kerik tegese kowe arep ngoncati ucapmu dhewe. Wong sing seneng ngoncati ucape dhewe iki bakal nampa bebenduning dewa. Lah iki kowe nampa karo bebendu ucapmu dhewe, kowe nampa dosa saka ucapmu dhewe, pekasan kowe ora duwe daya. Waduh mati. Mati aku, mesti mati. Saat durunge mati belas sih mak. Si tokong gue kira, engkau meneh lih lucuin engkau meneh. Si kurang pobi sore mau. Wah, karang ngomong gue bening ekses ya tro. Ubes neng ubes. Lagu kudu piye? Apa aku dadak nuturi wong wis gede tua? Kowe kuwi Nara Praja, kowe kuwi patih jarine pangkatmu patih. Neng kok ora demen netepi karang gunemamu dhewe kuwi piye? Coba aku tak takon. Kowe arep suwita karo Semar ning kowe goroh wekasan kowe kuwalat karo ucapmu dhewe. Bisane iso waluya nirmala temah jati yen kowe mugemi omonganmu dhewe. Wah. Tegese aku kudu suwita karo kowe. Lho, nek pancen ngono, mongko wis mbok ucapake. Ora dalah aku patih kowe ming gedibal kok aku suwita karo kowe. Giri Lusi jalmotan kena kinira. Pusaka sing diparingke karo Begawan Wisamurti karo kowe kon mateni karo aku nyatane ora mempan kok kowe isih tida-tida karo kekuatan ning Semar. Waduh. Piye iki? Piye? Nek kowe ora gelem suwita karo Semar tak tinggal ning kene. Kowe mati garing kepanasan kudanan bosok awakmu. Waduh mati aku. Ning nek kowe gelem netepi apa sing tok gunem ucapke mau, slamet kowe waras. Ning kudu suwita karo Semar. Waduh. Waduh mati aku. Trimo mati. Ora kose. Waduh. Yo Semar. Tinimbangane mati garing neng kene. Aku ora ana sing ngopeni, ora ana sing bantu karo aku. Apa sing tak ucapake bakal tak lakoni. Ora ming tekan lambe tok, ora ming tekan guneman tok, ning sumpah karo sing gawe urip. Apa sing tak ucapake tok lakoni. Aku sumpah karo sing gawe jagat.
Wiwit dina iki aku suwita karo Semar Badranaya, Seksenana jagat sak isine. Waluya Nirmala Temah Jati kowe Kalajaya. Wah! Waduh. Marekoten payetno semore resiko balik titiyoni gondoyoni trisonyo purnomo sasi aku ngatur ke sembahku kunjuk yo Semar. Iya tak kompo nolo gareng anakku tambah siji gah rasuti aku di sedulur buta rauh nek madang nek gonaku emang bukutu nek mangan ukai raja mai Petro kuwi moh kena ora Petro iya podo-podo li ukai gak gilakane pokoknya bojoku adang bendino iki yakin ewoh iki Kalajaya ono dawuh mopo. Aku tak takon kowe mateni karo aku iki saka karepmu dhewe apa ana sing ngakon. Sekawit aku matur ana sing dawuh Begawan Wisamurti. Salahku apa? Ora salah. Luputku? Ora luput. Ning kena ngapa kowe saguh dikongkon mateni Semar? Kowe karo aku durung tau tepung, durung tau wanuh, durung tau srawung. Aku durung tau natoni karo kowe, kowe durung tau natoni karo aku. Wajibe kudune srawung sing rumaket. Lah kok malah aku dipateni? Coba aku tak takon, ngono kuwi sing salah sapa? Sing luput Begawan Wisamurti. Siji, angka loro, aku sing kleru. Wajibe wong kleru. Nyuwun ngapura karo sing wis tak gawe loro utawa sing bakal tak pitenah patine Kiai Semar Badranaya. Aku ngapura. Ning kowe ngerti ora kewajibane Semar iki apa? Aku ki tukang ngomong para satra sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Kewajibane Semar kuwi nentremke jagat. Gawe jagat iki supaya rukun, supaya tentrem, supaya ayem. Wong-wong sing drengki, srahi, metakil, dawen, pati, open kuwi wajib disingkirake. Kuwi dadi mungsuhku. Luwe-luwe wong sing senengane mateni karo sak pepadane, mbuh mateni sandang pangane, mbuh mateni apane, ning kuwi wis gawe cintrakane wong. Wong kaya ngono iku kudu disingkirke. Iya. Kalajaya, kowe iki wis wujute buta. Jarwo dosoke betah butengani yoyo marang sak podo-podo. Wis buta pakartimu ala, sok nek marti sukmamu cemplung neraka. Mapan pasiksan langgeng, ora entuk kasuwargan jati, disiksa selawase urip. Dosa sedina ning jagat padha karo 1000 taun sing tok lakoni ana ning neraka ya mani. Mongko kowe luput karo Semar, kowe wis dicatet dosamu karo dewa. Waduh, iya Semar. Yen ngono aku kleru, cetha kleru. Ning wong kleru kuwi iso ndandani karo klerune supaya dadi becik, tumindak sing apik nadyan kowe buta, beda karo buta-buta liyane sing watak yang koro budi candolo. Iya Semar. Mula nadyan rupamu buta ning pakartimu sing apik, sing becik, demen tetulung marang sak pepadane paring sandang wong kawudan meneh ana pangan wong kang keluwen. Weneh ana payung wong kudanan, kuwi kabeh lakonana tanpa pamrih. Sinambi tapa brata tapane wong becik kuwi nyingkirke wong sing tumindak angkara murka, klebu Begawan Wisamurti kae ora wajib urip ning alam donya. Nek kowe arep lebur dosa-dosamu, sok nek mati munggah tinampa ning swarga Nurkastuba, ya wong kaya Wisnu utawa Wisamurti kae sing wajib mbok singkirake, wajib mbok pateni. Kuwi iso nyoda dosamu Kalajaya. Wah.
lenggao sing kepenak. Oh, lah kaya diwalik peningalku sak suwene iki aku mlaku ana ing dalan sing peteng. Bareng wis midhanget sabdaning Kyai Nayantaka biar padhang terawangan jagat ingkang sakmestine kudu tak ambah. Dalan sing bener, dalan sing becik ya iki ingkang kudu tak lakoni lenggah sing prayoga. Wisamurti dudu Semar sing mati neng kowe lak tugel gulumu. Dipercaya karo buta dipercaya. Ya dipercaya orang nyatane bapak ya seperti ini dadi dukuh kok ora. Wah, dukuh dan gleleng. Ora mendem lho, Pak. Ora. Dukuh mendem rapik. Iya ben sakarepku. Kae mau kok terus njur klepat goleki goleki karo sing ngakon mateni aku jenenge Wisamurti. Ha iki pusaka iki nggo ngapa? Ya tanggone ngendhokke sadel. Tak gune drei ya ora apa-apa. Wah jen. Ayo tolek. Pusaka iki tak nggahne. Mongso kala iso tak gunakake. Ayo suwane negara Ngamarta. Ayo Pak tak dereke. Ayo Petro. Bagong ayo melu. Mbah ayo tak tutke ndak selak. Kesuken. Ya. Mare koten prayitna semure reseka bali. Maranos mubang wangaruno atine traning uga rapuh sabdaning kukilo areng
kangkane koro sakater. Om kene donga engkong ler bobo sing pene panco om om papa tokeng ayam wono om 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 mastu nama sidam sekaring bawono langgeng buya pangling iki kaya bayu kenara ingkang sumana ning ngarsa ulun padha rarjo saprapta kita senggono nggih ulun tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebe saking rubeda kepareng kula ngaturaken sembah abekti kula kunjuk iya iya kula tampa apa dene jeneng kita tetuka padha rarjo saprapta kita kawula ing kasinggihan kukulun kula ngaturaken sembah abekti kula kunjuk kukulun iya iya kula tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampan ana wondene sak banjure jeneng kita ngabiyantur ning ngarsa ulun akarya kagiat penggalih ulun ana wigati apa mayang kara wale-wale menapa estunipun namung tinangisan dening anak kula ing pringgondani inggih menika pun anggir tetuka ingkang sekawit sowan dhateng pertapan Kendali Sada supados ingkang wayah pun mayang kara nglarapaken dhateng ngarsa waduka pukulun nedyanya dong dumawain kanugrahan ingkang sampun dipun sasmitaken dhateng anak kula ing pringgondani menawi kepareng kula badhe cemadhong dawuh saha kanugrahan menika menapa lan menapa dayanipun pukulun om wilahing senggono kula wonten dawuh apan bener apa kang dadi atur kita lan aturira tetuka yen to dewa rik lungguhan samengko bakal nurunake kanugrahan ing kengaran wahyu prawinaring rat wondene daya kekuatane minangka dadi daya timbul kekuatan besok yen to tetuka madeg senopati nyenopati ning para pandhawa ning jroning bratayuda jaya binangun lan jeneng kita nglarapake tetuka mau sayekti kaya wis bener sarta wis bener jalaran Boya ana titah ing kedhuga nampa wahyu kejaba mung wayah ulun ing pringgondani ya tetuka mayangkara sorating pandam sumula om om anenare madyaning bawana bawana kang kinarya dumawaing kanugrahan ing om tetuka kita kebat maju ulun wisik ing ngaran wahyu pramirandat kinarya daya timbul kekuatan lahir batin kita nggir pringgondani mukmun ngestaken dawuhku ulun biru yakti wis manjing sajuga kelawan jagat kita. Nggir kita kebat ulun tundung. Balio marang jagat. Balio marang raga kita lan rampungna pakaryaning raja ruhur ingkang tumandhukna negara Ngamarta.
prasto dhawuh paduka marang kula nyuwun pamit. Kula gandeng sampun rancak gegayuhanipun anak kula tetuka. Ingkang wayahipun Bayu kinara nyuwun pamit sur titing ati-ati duga-duga digawa lebet ing karya yungkir wayah ulun tetuka apa dene wayah kula. Tilar wonten ing Kundalini wangsul saking kayiwangan jengan dika anggir sampun kedunungan wahyu prawiraning ngrep nanging lakok raga ical siwa ora mung ragamu ingkang ilang nanging ragaku uga ora ana menawi raganipun anggir menika satriya tentu dipun upakara dening kawula nanging menawi raga kula menika munyuk manggegek pun dikeleti prayogane ora usah dadak kakean gunem siwanoman ayo digoleki sapa sing nyolong ragaku lan sapa sing nyidra raganing siwa mayangkara monggo ngger dipun upadi kemawon ngger. Kambang kesro katite merot layut sagung praratu ong ong koko prabu kados pundi yai persasat kadidire ngentosi sleming malwa gabus kumambanging sila kresna anggen kula ngrantu dhateng sowanipun Panakawan Petruk. Mongko sang mangke sampun ketingal Petruk sowan tumunten ngatimbalana Petruk yayi. Petruk wonten dawuh sinuwun.
piye kabul kawusanan ing nggonmu dak utus supaya sowan marang bapa Penembaning Sokalima. Nalika semanten sampun kelampahan sowan nanging nyatanipun nadyan kedah sarana dipun kroyok para sata Kurawa iwadene Begawan Durna menika pendhita nagur ngawuh gawar ngawur mboten mangertosi wonten pundi lenggahipun Ndara Gathotkaca. Mila babar kawis menika kula borongaken dhateng Sinuhun Prabu Dharma Kusuma. Malah kula nampi dawuhipun Sinuhun Prabu Baladewa perkawis mendranipun Ndara Gathotkaca menika kinten masraken kaliyan nata ing Ndarawati. Menawi Sinuhun Prabu Kresna menika mboten saged manggihaken ingkang putra Ndara Gathotkaca, kula ken matur Prabu Baladewa, Prabu Baladewa mboten narimaken Kresna mboten sisah dados pujangganipun para Pandhawa. Ngaten ngendikanipun Sinuhun Prabu Mandura sinuwun. Harekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal dendeng. Dereng ngantos panipun sami mbal wacana. Sowanipun Arindring Raja Tresna Prabu Stija Gumanaraka Surakarya kaget sanggya para Pandhawa. Kasinggihan mekaten paman Prabu. Anak lanang padha rarjo sak pratamu kula. Nggih, Kanjeng Rama Wilujeng, bekti kula kunjuk Rama. Iya, iya tak tampa. Ana apa kowe sowan ngersaning pamanmu Ngamarta? Wonten wigatos sing badhe kula kunjukaken. Mara matur. Matur kowe duwe panyuwun apa? Ramamu dadi seksi ngandhakaken panuwun Rama. Iya. Ana apa Stija? Ih, wale-wale menapa paman? Nalika semanten kula kadereng kepengin sanget kedunungan wahyu ning Jawata ing badhe tumedhak wonten ing jagat. Mangka sasmita ingkang sampun kula tamping saged nedhaken inggih menika pun Kanjeng Wamayangkara ing Kendhali Sada. Nanging boten kanthi kanyana-nyana jebul wong Anoman menika nggadahi pepanggil Ruba Jumbo lan sabdanipun dewa. Badhe marengaken wahyu menika dhateng ing putra ing Raja Trisna menawi kedah mawi rerupa inggih menika bebana. Bebanane apa nggir? Nggih nyuwun pangapunten. Sampun antosaken kejut penggalih utamanipun Paman Arjuna. Bebananipun inggih menika jawi kula kedah saged mboyong Bibi Warasembodra Paman Prabu. Kang Mas Jodipati kados pundi? Wah, Stija. Bocah kok kendel men. Paribasan kaya ora duwe rasa wirang ning arepe paman-pamanmu. Lelakonmu kaya ngene iki nek ora didombani karo gerangane tangeh lamun kelakon. Mula kawit mau kon goleki karo Gathotkaca kok ming lenggahan ning Praja Ngamarta jebul tinemune golekke kalodhangan karo anake lanang. Weh la jagat Dewa Batara. Janjane kepiye to, Nggir? Apa anakku lanang Stija kuwi ora sumurup, ora ngerti yen to pun Rama lenggah neng kono? Lah kok aturmu marang pamanmu Ngamarta kok ngawu gawar ngawur sak penakmu dhewe? Kowe kok nggayuh bibimu dhewe, kowe kuwi nawarmu genep apa ora?
Nuwun sewu, Rama. Menika sanes pikajengan kula. Nanging kula menika namung dapur dipun utus dening Bibi Wara Sembadra menika badhe kula lintokaken wujuding kanugrahan. Kok sik to? Sing dawuh sapa? Ingkang dawuh Siwa Mayangkara. Lho, Anoman inggih. Anoman kok duwe trekah kaya mengkono kuwi kok ngeneh-nehi temen. Estu kula boten dura. Kabedhaul dodho kula kapendheta manah kula. Siwa Anoman ingkang paring dawuh kados mekaten Kanjeng Rama. Weh lah dalah ora pati duga mono parah. Tontonan kaca paisan. Nadyan kowe kuwi ratu ning kurang srawung, gampang percaya, entek-entekane gampang diobat-abetake karo kahanan. Coba to prisanono. Tontonan kaca paisan kuwi Anoman apa dudu Stija? Bunga sayong kong orang tuya tamu namun lirku mampang maletik mancolot ing iblis lanat gawe bodho nalindo ing Tradu Trisno bare mati tak wujuti bae. Iblis lanat gawe jenang meneng kowe nek ngoceh wektune ora nyandak. Oh nggih, meneng sik Petruk. Nggih, sesuk nek ana pentas meneh sak arepmu ning saiki tak jaluk aja. Oh nggih, iku ndak lakone ora kecekel. Oh nggih, nggih pun lho nggah kento ora kanggo gawe. Ora iso ngrampungi dudu anak Kresna wis dijo. Angger Stija Siwanoman iki. Tonuti. Kula Sembadra pinanggih menapa mboten. Pangestune Siwa Mayangkara wis ning tanganku. Lho, sampun wonten astanipun Angger Narakasura? Sampun. Sampun niku wonten pundi? Nyoh, tampan ana iblis. Jenengan sinten? Ora jeneng aneh yen kowe ora ngerti karo aku Kalanjaya. Lho. Kok malah sampun tepang kalian kula? Wis. Kowe rak patih Kalanjaya to? Nggih. Aku mau kandha ora aneh yen kowe ora ngerti karo aku mergo aku nganggo raga liya. Ragane Prabu Anom Gatotkaca. Nanging sejatine aku bendaramu Begawan Wisamurti. Loh, kok wujute? Pancen wujute Ratu Pringgondani, ning sejatine aku Begawan Wisamurti. Ah, penjenengan goro. Ora goro. Aku Wisamurti. Wisamurti tenan. Iya, Kalanjaya. Wah, tetak, letak, weh, oh! Oh, eh! Oh, eh! Hey! Hey! Ah! Oh! Hey! Come on!
geger, Gong. Geger. Ndara Stejo barang dikandani nek Ndara Anoman kuwi dudu sejatine Ndara Anoman ngamuk. Ndara Anoman dihajar karo Ndara Stejo, nek Ndara Stejo sajake kok kalah. Heeh. Gong. Lah kok dadi golekan kok malah dikerah buta? Sapa? Buta sapa? Buta lak kono mutar. Oh, buta ta? Dadi golekan kok dikerah buta? Sapa? Ndara Garukaca. Ndara Garukaca kok dikerah buta kaya ngene piye, Gong? Wah, apa iya? Heeh, kaya rusak mangan. Manus maning jajal nak kekuataning siwa mayang orang edapi-edapi Petro ning sampean iku putra Ndarawati lho nek nganti sampean kalah wo Kang Rama isin aku ya isin nah tak toi patiku Petro nek nganti kalah karo siwa Anoman pati urip wis dijo tak entengake hus ora sok dumadrame dientengake nih. Papat kurang seprapat niku malaikat do lunga. Nek nganti krungu malaikat omongan sampean, jabut nyawane tenan. Aku ora apa-apa tak ikhlasake. Nek ngendikane kok sing apik. Ora waton celap-celup. Tan samar pamoring sukma-sukma sinukmaya. Winayu ing asapi sumimpen teleng ing kalbu Stejo ngalamun dilo iki terus. Uwek-uwek kertas. Gong. Gong. Ora ngalamun. Kowe kenjingan demit tenan lho kowe. Kae sing kenjingi Ndara Stejo mau kuwi kemamang nek kaya ngene kemamang. Ora halo. Gong. Kuwi nek nganti ana apa-apa karemu lho aku wis ngomongi lho. Mergane ya ini tenan, demit ki arep mule ning omahe. Dos lintas lindi ning dalan. Nganti ning apa-apa cilaka kowe. Asli aku ora goro. Senengane ora. Loh. Waduh, tenan to takon aja ngalamun kok. Awake kok gondol wewe to, Le. Sambato ora bakal tak gawe masak. Sambato untapke nyawamu kowe Siwa Mayangkara. Nggih. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten nggih, kula sampun wangsul dhateng raga kula nggih, anggen neraka sura. Kula aturi sareh nggih, kula aturi sareh. Aku
kula nilar raga nglarapaken anggere gandhung kaca gayuh kanugrahan. Sakmangke sampun tinampi wujuding wahyu prawiraning rat nanging raga kula dipun cidra dening tiyang kirang tanggel jawab. Wo. Aku ora apa-apa ora kedunungan wahyu. Ning wirang ingkang kok ya mengkene mau ora bakal ilang selawase urip. Aku njaluk wong sing mirang-mirangke Stijo kudu sirna saka lumahing bumi krepe langit lenggah prayogi kula padosane nggih. Ngerti-ngerti dikeroyok buta, duleng-uleng buta. Apa aku sing nulungi kowe? Lho. Ora ana iki dadi apa kowe? Tok apake? Timbles. Apa iso mabur? Lho. Tonton. Ora meng mabur kok. Ora munggah-munggah. Bensine entek. Bagong. Nun. Kowe iso mabur mau mergo kenjingan sukmaku. Wo. Suk ragaku disilih karo wong kurang tanggung jawab. Oh, ngoten. Yo. Terus niki pripun niki? Sampean kok dereng kudu golek wong sing kurang tanggung jawab wau. Yo, Bagong. Tak jaluk pangestu mung. Nggih, ngatos-atos, Dono. Putih rasa datang ke sandangan liyo kue banjal maning yitmu parin wargawi kikir negara ngawarto tanding manoman wah iki merganing patimu gini merganing banyu wah Bagong. Piye? Keng Rama teng pundi? Rama? Rama ora mangkat. Rama sapa to? Rama ki rokoke ora duwe saiki ora tau ndelok wayang. Rama, ngono wing menjek saiki. Semar. Oh, Semar to. Hmm. Wonten pundi? Kae nang kono kae, mbok ngopo kae Semar, Kang? Mar, gila Mar. Ana apa? Begawan Wisamurti ngamuk. Nala Gareng. Candra Wirayang mau ndi? Waduh. Tanggung jugil cendhela e. Wong ki nek watake maling kok ora mari-mari. Cendhelane sapa? Ah cendhelamu. Oh. Wadut ki. Nyolong kok minggone bapakne wae. Nyanya-nyanya, minggirah tak tandangane Wisamurti.
apa? Iya. Iki pusakaku tak jaluk nyonyo tamparan nyonyo. Kene tak jaluk nyo dingake kok malah ndok nyonyo. Candra Wirayang Wisamurti ta kowe? Iya. Ayo. Tak jaluk Candra Wirayang. Nyoh, tampanono legane atiku kene tak tampah. Tampanono. Tinujaken wonten ing dada dadaning Sang Begawan Wisamurti. Nalika semanten panah Candra Wirayang babar jati ing wujud nenggi pandya Bethari Durga. Wondene Sang Begawan Wisamurti babar jati ing wujud nenggi Perjineman Jaramaya. Pariyatma sing kepengin gayuh titi sing widowati kowe pengin gayuh patine Pandhawa ya lah inggih dadak dadi panah bareng apa ngertia sing dadi kowe tak kempit ket mau nyuwun pangapunten matusaken tedha Kyai Baju Barat Jaramaya bareng kowe kok cendhek iki ngapa kowe nggih wontenipun menika padha cepet anggenipun ndak dadak wirawiri sok menah ditetepke Jaramaya kok kaya ngono lah arep kok ndak marai bodoh bocah-bocah cilik sok ana sing aran niku iki wah muka ari muka ana sing aran Jaramaya wah iblis lanat to nggih nyuwun pangapunten ya bali nyuwun pamit ki lho ora bali ganggu gawe sedulurku ning Banjar Tamanan kene tak kumbala geni kula nyuwun pamit Kyai kula nyuwun pamit